sangka kuwi ana tetembungan. Nggih. Bedah Praja Boyong Putri. Tumuju Sadeng. Sadeng ya. Nuwun tambahin pangestu. Dalam sinuwun Prabu Jayanegara. Alayuda. Kowe iki ngadil ngewangi. Ngadilake. Ake ya. Bareng saiki wis keparak. Kelawan sinuwun Prabu Jayanegara. Nganggo akal. Akal ape ora apa-apa. Nanging akalmu iki akal ala. Ya. Yen tak tindingi. Ilatmu ki mawa racun. Nah, nek ngono tegese aku. Kowe salah. Salah ya. Ya nek sing kono aku njaluk ngapura ya.
Ya kene mapanmu ana ing sajroning Taman Sari Kadipaten Sadeng. Apa sambung rapetmu lan Dipati Rawang? Aku putrine Adipati Rawalen. Kowe putraning Dipati Rawang. Yen ngono diwanoke. Aku Panji Ketawa, Senopati Seweng Mojopahit. Loh, Panji Ketawang. Tak senyedani ramane. Yo, pancen tak akon. Yen pancen kowe putrane Dipati Rawalen, ora ana liya sing mateni lawan wong tuam kejaba Panji Ketawa. Mula saka kuwi aja nganti gureh atimu. Tatu rasam. Ing kene aku kepengin tanggung jawab. Aku sakpatine wong tuamu, aku gelem ngayomi kowe sakloron. Kepialah ngayomi. Nggonku ngayomi aku kepengin boyong kowe sakelorone tumuju ana ing Mojopahit minangka dadi garwaku. Mula saka kuwi tak jaluk kanthi banget. Ayo melu wae ana ing Mojopahit, kowe sakelorone bakal tak mulyakno. Panji Ketawang. Kepiye wong ayu? Kowe kuwi dudu menungsa. Kowe kuwi iblis. Wis wani-wanine mateni ramaku. Kok kowe wani-wani tembung tresno lawan aku lan simbokku. Apa kowe ra ngilo? Apa kowe ra ngisih? Wani-wani tembung aku lan simbokku. Perkara wektu dina iki aku nganti mateni lan wong tuaku. Sapa tan sing ati kok kepengin jumpa aku lan sakelorone. Mojopahit niat kang tulus. Aku kepengin boyong kowe ana ing Mojopahit. Kowe bisa nebus dosa kaluputan kali aku mateni wong tuaku. Nganti kowe ngucap sing kaya ngono. Mergo karep aku terus aku ora duwe niat loro. Niatku gede. Aku pengen nebus dosa kaluputan kuwi. Sopo manes kaya sira
dadi ngopo? Ning aku njaluk kanthi banget, kowe gelem dadi bojoku ya wong ayu. Ya, dadi bojoku, kowe bakal tak mulyake. Ning Majapahit iku panggonane bondo donya. Yen kakon kowe dadi garwaku, tartamtu urip bakal mulya. Ales nyonandal Senopati Majapahit durung tau ngemis tresno karo wadon. Iki bejo bejane kowe. Aku duweni niat apik, niat tulus. Aku kepengin tanggung jawab nalika aku mateni lan wong tuamu. Ning yo kene kowe tak sanampe lan. Pisan maneh, gelem dadi bojoku, apa kene nampe aku? Piye? Ora sudi. Panji Ketawang Senopati Majapahit. Oh, jebul kowe Panji Ketawang. Ya, jebul tumindakmu ora beda kaya kewan kang sikile papat. Umpama picak mripatmu, kupingmu mesti kru. Umpama budhek kupingmu, ya mripatmu mesti weruh. Sopo bocah wadon ki? Iki calon katresnanku. Nang yo kene kowe sugih kendel pondhowane maring gonjak lawan bocah wadon iki. Jadi kowe ora nrimake yen aku gonjak lawan katresnanmu saklorone, ora trimo. Yen pancen, mesti wae aku ora bakal trima. Yo yo, kae garwaku. calon garwamu. Garwa kuwi sigarane nyawa bebasane. Nganti tetes sing pungkasane getih bakal tak rewangi nganti tumekane mati. Yen pancen kowe durung ngerti bakal tak wene ngerti. Yo, nalika bedah Kadipaten Sadeng. Hati Pati Rawalen mati saka tangan. Yo, nganti ana tetembungan bedah praja. Gotong bondo boyong putri. Wektu dina iki sing duweni panguwasane Kadipaten Sadeng ora ana liya. Mula kowe aja nganti pisan-pisan wani lan kowe becik kowe manut aku. Mergo Majapahit jebul kowe anteke Ramapati sing sugih kowe kacara pancen ta. Yo, yen pancen kowe satya kang liune wae, yen madhep katonke jajamu, yen tumungkur katonke gegermu. Piye cah bagus karepmu? Apa kowe kepengin jajal kan aku? Dene ora, yen pancen kowe pengen jajal anak. Yo, maju bebarengan. Kapan ae? Semanten ugi kula Kang Gumodo nelake guring panuwun kang tanpa pindhan. Jalaran menawi wonten panjenengan tartamtu golek dipun perjaya. kowe sak kloron. Wektu dina iki
duwe utang nyawa kelawan aku. Mosok kuwi. Yen to sawanci-wanci, aku mbutake tenagamu. Kowe kudu jaga ing gati. Yo, Sang Komodo, panjenengan menika ampun pas lan kuwatir. Anggenipun panjenengan paring pitulung lan kula badhe dalem butilan panjenengan Sang Komodo. Mosok kuwi. Bareng-bareng ayo ninggalke Sade. Mergo mbait bebayani. Derek aku tumuju ning Mojopahit. Monggo. Monggo kula dherekaken.